tenan yo Antasila. Tak sawaki jetan peluang kowe kelapan negara Kestina. Pancen wong jugal kewarisan tenan. Padhe Durmagati nek kena tak kandhani sarta kowe luput saka nggonku ngajar karo Pakde-pakde Kurawa, kowe saiki rasa melu-melu. Kowe rasa melu-melu, tentrem sarta sehat awakmu. Nek melu-melu ana wong tuwa tak sabete ngebuk pridhel awake. Apa dari itu apa kamu? Niatmu piye le? Niatmu piye? Karepmu kepiye?